like, komen, dan subscribe. Sampun manjing tang jenengan tak sampe. Pergiwane mbah-mbah niki monggo mbah dipun bawa ning Ankoso. Napa digon dirgantara taning dirgantarane ning Winongo. Gantosipun Mas Ayu pergiwanipun dipun pangarsani mbah ingkang sampun tuwa. Mbah semangat mbah, semoga panjang umur, berkah rezeki, bagas kesarasan Mbak Putri. Biasa kumpul tamu, nggih pripun? Mas Bro, nggih gedine kengken kula. Saking kengken kula niki gedhe. Pak dia pengen mati. Naturi Hurimo Pahardian Dalu Prasojo kasengkuyung nggih menika decoration Cambun. Ugi datang Katalupen audio production buka namanya sound system ngono menapa. Ugi datang Katalupen makarsaringan kalian Alexamu A Professional Wedding. Perias kondang dari Dolopo Madiun, tepatnya selatan Patung Semar masuk ke timur. Selamat datang Mbak Alexa. Sudah 2 tahun, 1 tahun lebih. Semoga weddingnya Mbak Alexa tansah berkah, lancar, laris. Kagem dokumentasi foto studio jangkep mugi-mugi anggenipun foto kapundhut gambaripun kagem dokumentasi minangka nenggih punika kenangan suatu sejarah di akan nanti. Setelah selesai Mbak Wati, Bapak dan Ibu Besan dipundhut gambare. Diambil gambarnya apabila nanti Ojo anak katur dumateng Bapak dan Ibu sedaya ingkang ngersakaken rias manten saged sambetan kalian Mbak Alexa Mua ingkang miyos saking Lalat Dandolopo Madiun. Ugi weddingipun saged sambetan kalian Cak Suroto Cambun dari Yogyakarta, Jogja Jujuk Sana.
jangkep sak sucukipun lampah betanane Kang Surata ingkang nyosake gelar ugi audio production ini. Bobi mangke ngersakaken wedding utawi dekorasi matur suwun. Mas Surata niki weddinge top nggih tanpa palarang purun nggih. Tanggane dhewe gratis iki ya. Paripurna kabudut gambaripun Sang Rama Dalah Ibu Binayang Kare dipun boyong wonten papan nggih sing ingkang dereng foto kasuwun foto sesarengan kagem dokumentasi. Mas Surata muga-muga dekore sampeyan tambah malih mengke sak teropipun dipun rakep mugi-mugi monggo dipun binayang kare nggih menika Mas Bagus sinatan Mbak Intan dipun pratitisaken Cak Bun dipun menggahaken sasampunipun Mas Bagus sinatan Mbak Intan menggahaken Toto Lunggung jajar kapit ya pintu anjenipun dipun nenggih punika dipun bunga gagok nenggih punika Sekar Manca Warni manca ateges 5 warni utawi werna wonten werna putih kuning abrit pethak abang utawi seta utawi rekta utawi putih abang lawan putih kuning mengkupas semon nenggih punika Mas Bagus neng kono utawi neng kene kudu ning lan eling ring garwa ugi eling tiyang sepuh kekalih nggih punika dipun jalmi kanthi toya tirta pitung sumur mugi-mugi pitu menika pingkang pitulungan saking Gusti Murbeng dumadi wonten ingkang tirta saking nggih punika sendang kamulyan dipun wadhahi kendi perkala kendi teken mukan gedhi perkala awujud lemah kendi aputus anda mugi-mugi kanthi weninging panah pitung toya punika saged asrep mewah adem anggenipun Mbak Intan sinatan Mas Bagus anggenipun ngayahi bebrayan agung jumbuh ingkang ginayuh rahayu sang ingkang satruju
Mugi-mugi kanthi pitung dalem singgih unjuk antawin katur sak paripurnipun pinanganten tenggah jajar kasuwun ingkang gebyur nggih punika jamasi ingkang setunggal panjenenganipun Ibu Marmi. Angka kalih Lho Pak Melon ingkang ketiga Ibu Mariati ingkang sekawan Pak Pembei ingkang gangsal Mbak Jami ingkang konenep nggih punika Pak Mono ingkang kepitu nggih Mbok Santi ingkang kula sebataken setunggal Bapak Sunggal. Terima kasih Pak Demang fotonipun kasuwun sigra praktisaken Jamasi Tirta Kamulyan Sandang Kamulyan dalem Mbah Pujangga kasuwun praktisaken monggo katuran Mbah Pujangga. Nggih menika tetungga ingkang piniji monggo Mbah Kung katuran Jamasi. Mugi-mugi kanggipun badhe dipun jamasi pinanganten nggih Mas manten wis manten pun purna niki jatosipun nggih kajenengaken nggih punika nggih sasampun ingkang sepisan nggih punika jamasi Mbah Tetungga minangka pujangganing nggih monggo dipundhungani Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi jamasan Asrpetoyo ing wanci dalu ingkang kaping 7. Sampun paripurna anggenipun Mbah Pujangga anggenipun jamasi ingkang sampun kasil mating kaping 7 nggih ingkang kinaringan kanthi nggih punika minangka Bokor Kecana isinipun Tirta Kamandanu wujudipun wonten isinipun Sekar Macawarni dipun jamasi saking pucuk ing rikma ngantos tumuju pucuk ing kuku ingkang mapan wonten suku ingkang nggih punika panganten nggih Mas Panten gawe Mbak Intan sinatang Mas Bagus. Paripurnanipun Ibu Melun mangke Ibu Mariati kasusul panjenenganipun Bapak Bei ugi Ibu Jami sinatang Ibu Mono Pamono siapa Bu Santik. Mugi-mugi kanthi wong ngingi Mbak mboten napa Mas. Nggih paripurnanipun panjenenganipun Bapak Bei siapa nih? Mugi-mugi kanthi jamasan lesi sarandening salira nggih punika Mas Bagus sinarang Mbak Intan ingkang dipun pratitsaken cambun. Mugi kanthi asrepetoya ingkang nyambut jamasaken ing wanci rendheng dadosaken calon
jabang bayi kang mapan wonten guwa garbane nggih punika Mbak Intan Senatan Mas Bagus. Terus boten ana apa Pak Po kersane didinding. Nggih sami paripurnanipun panjenenganipun Bapak BI Bapak Jami, Bapak Mono sirani Ibu Santi monggo. Konaten iki nggih, kademen Mbak Intan lho. Nggih keranten niki dipun siram kagem toya ingkang cacahipun kaping 7, mugi pitulunganipun Gusti Maha Suci tansah kajiwa kasaro tumrap nenggih punika pasangan kakalih ingkang sampun satata dipun jamasi saking lanjutipun Sang Rama Darah Ibu. Wes. Tumuruning toya kedadosane manungsa ngaralpet nggih. Mriki Mas Bagus kane Mas Baitan kendi mengku werdi lan pralampita kendi tekenmu kang gedhi dipun suseni anggenipun sesuci wudu menika ngresiki habah-habahan pinorok cacahipun bolongan 7 mugi-mugi suci lahir batin suci saking kanca baya suci pikantuk berkah kanugrahane Maha Kawasa nenggih punika dipun sutaken tirta kamandanu ingkang teken kangge bismillahirrahmanirrahim dipun bujat pun pecah bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi kanthi punika kalis ing rubeda sengkalane cal sampun ninggalaken nggih punika sengkala manggil harja kalis ing rubeda nika kajilipun diampun procotan ingkang dipun pratikaken Mbak Alexa Mua monggo. Mugi-mugi anggenipun mengkur dilan pralapita procotan punika anggenipun mangke saksampunipun dipun pedharaken punapa ingkang dados unek-unekipun nggih punapa Ibu Wati kanthi jamasan wonten mrikel gandalu prasaja punika. Mugi-mugi Ibu Wati anggenipun badhe ngemong putra wayang pikantuk berkah saking Gusti Kang Maha Mirah. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun procot dipun ceblaken 1 2 3 onang jabakus antiga sampun pecah mugi-mugi kanthi pecahipun antiga mangke ing tembene saged ngakiraken putra kang minangka dadi tetalining akrama. Paripurna procotan nggih punika Mas Bagus lan Mbak Intan badhe milah utawi milih nggih punika cengkir utawi kencenging pikir gading yen digadang-gadang saiki wis bisa nyanding dipun didosaken tepaken tiang-tiang punika Rama Jaya napa Dewi Ratih panjenengan pun didosaken pemirsa tapi pengunjung tapi ndak sedaya monggo Mas Bun kan ningali Mas Bun. Bapak Ibu sederek menika Rama Jaya napa Ratih Bu? Rama Jaya enten sing daerah Rama Jaya nggih. Alhamdulillah sing penting slamet. Jangan. Mugi-mugi
enten sing nyuwun Kumajaya wonten sing Betari Ratih. Dipun nggih punika pigas. Mas Bun, lek rebes nika napa Mas Bun? Lek moncrat nika lanang, lek rebes ateges wedok utawi putri. Lestari yo Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salawatu Rasulillah. Mugi-mugi kanthi berkah Gusti kang ngomong wirah, muga-muga metu bocah. Lah iki Mas Bon, iki rembes iki lanang apa wedok? Lanang. Oh, dek tengah-tengah lho Mas Bon. Montrat iki nggih, montrat laki-laki. Tapi lengat. Apa iso nggih montrat laki-laki? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi digadang-gadang saiki bisa nyandring. Muga-muga kanthi wuwuhan toya jegat kambil gading. Wohe nggih punika putra wujudipun golek kencana ingkang saged tata jalma. Nggih punika muga-muga putranipun ngendikane Mas Bun kakung lanang. Moncrat mesti lanang ya Mas. Galer niku nggih. Galer muga. Abi nalika salin. Ya. Kowe Bi, kok awakmu Bi? Tali warok saking operator Mas Audio niki Abi Ali Anjasmara njaluk tari reok Ponorogo. Kamangka saka Winanga lho. Warok iku dadi tetunggulku, mula payo bareng maju nguti ilmu luhur, terus ngrembak-ngrembakanipun satu winengku sang Bathara Katon. Sejatining warok kudu bisa ngungkurake samu barang reh, rawe-rawe rantas, malang-malang butung, satumu badok sanyari bumi.
Orang dromong. Bi, niki mantene urung dadi. Baleni neh, Bi. Wis kesel, Bi. Leren sik. Heeh. Iki pasti, Bi. Ya ngauti laren sik ngombe-ngombe. Niki kagem ngrandu ninggih menika dipun paesi saking Mbak Alex Samua. Rengeng-rengipun saking Gen Golok Nawon.
ngaturi huringa pahargyan dalu prasaja punika kasengguyon kalian nggih menika Alex Samu A profesional wedding ugi kasengguyon dekorasi Cambun ingkang mapan wonten ing lalegan berar datang Katalupen nenggih punika multi talenta multimedia foto jangkep yoga napa fotonipun naminipun saking pundi ugi cundakaning lampah cucuk laku sing kondang nenggih menika Kang Mas Abi Ali ingkang miyos saking Naladan Kelurahan Winanga Manguharjo Madiun nggih punika sejatosipun Kang Mas Abi Ali punika ugi guru hadroh ugi guru ngaji mobil mangke wanci-wanci paduka sedaya ngersakaken cucuk lampah atau cundakaning lakang saged sambetan kalian Cambun tak Surata ugi sinartan kerjasamanipun kalian Mbak Alex Samu A profesional ugi audio production ngaturaken nggih Mas Gumang TV ingkang miyos saking Lalap dan Kebonsari YouTuber kondang mugi-mugi datang Katalupen jangan lupa subscribe, like dan komennya Mas Gemang TV ugi Mas Muhsin TV ugi Mas Wawan TV duka channelipun apa mengke kula sebutaken kula aturaken mugi-mugi kanthi rawuhipun panjenengan ing papan mriki YouTube-ipun saged hanjayeng bawana ngantos saramya saengga sampun nenggih punika peringkat best of the best baik dari yang terbaik. Demikian Mas Gemang semoga dengan kerjasamanya di Benar sini kami selaku wakil dari Cambun mengaturkan terima kasih telah meliput kami senantiasa sehingga di multimedia atau jagat maya YouTube-nya dilihat oleh orang seluruh dunia. Allahumma amin. Ugi datang Katalupen gue pilih mangke ngersakaken audio production niku saged sambetan saunipun dereng kula sebutaken namine napa mengke Abi sik leren Mbah betul nang abine sik kesel Mbah Adine saweren Mbah sawer sinambihang rantu menggih punika Mas Bagus sinampan Mbak Intan ingkang dipun paes saking panjenenganipun Mbak Alex Samu A nenggih punika jurakaning rias ingkang miyos saking Lalap Dandolopo Madiun paripurnanipun dipun paes ginanganten menika Mas Bun tak aturi mriki tane tanpa opah larang purun sing daken cocok regane ngoten to nggih. Nggih monggo ingkang ngersakaken mangke ingkang foto sinarpan saged sambetan nggo bilih mengke ngersakaken foto syuting jangkep sagedan kalita panggihan mobil dipun kersakaken nika kadang kula tukang inceng dalem ya bareng kok pantes-pantesan heeh kok pantes-pantesan kok sing sing nilai Mas Bun lho Pak nggih pantes poro ngono ya ngono kae Mbah sehat Mbah baik kalau dongaken sehat bagas kesarasan murah rezeki panjang yuswa mengke dipun gendong kalian Mas Abi Ali Anjasmara niku putune jenengan Mbah niki lho daleme Winanga niku lho Mbah nah nggih pun umuan kalian jenengan oh alah
Nggih, sabar-sabar wae, Kraton. Mas Bagus, sinapa Mbak Intan tasik dipun gantos sudah dipun paes. Ing pangejap ngaturaken agunging panuwun dumateng Karang Taruna utawi Karang Werda, Sinoman utawi Sinoman Nem utawi Sinoman sepuh ingkang mapan wonten ing laladan Belar Kebon Sari mriki. Mugi-mugi pasowanan kula saged to ndadosaken rumakete anggen kula njalin kekadangan kaliyan Baraya Agung ingkang mapan wonten ing Belar Kebon Sari mriki. Ing pangajap mugi-mugi nggihipun ibu-ibun nggih menika mantan-manten Mas Bagus kalian Mbak Intan tansah panaringan berkah panjang yuswa, berkah rezeki, bagas kesarasan, tuwin berkah ing samudaya nuhun. Mas Bro, Jambu Alas karaoke. Lagi Ibu ya.